iki aku tonggon nyapa aku yo diomong nih aku ditelepon Mas Jero iya telepon to ditelepon Cak acara ning ndi Mas aku acara ning ning Kampung Putih pikir aku wah Kampung Putih produksi minyak kayu putih pikiranmu piye pikir aku mesti ning lapangan iki heeh oh gawe apa Mas guyon maton apa percel musik Cak oh siap konser totone wis Cak iki sesuk mangkat ning kono Cak hotelnya di sini dedet bacan roh ning kene mlebu to iki acarane ndi mosok ngisor jembatan aku takon basan masuk akhire oh ya lugo iki sik suwi aku ngomong ki iso 3 dina ning kene kesuwen nyantai kaku mlebu jebleng bukan saya itu di sini akhirnya Amit kalau saya masuk terus